来哟。Pa pujan ngati ngapusi koyong ngene rasane wong nandang asmara. Kados pundi to Kang Mas, napa gemeter napa kemecer rasane? Loro-lorone wong ayu. Apa tamu ngawakku dhewe? Bayo aja cepet-cepet. Ala panjenengan iki ampun keseso. Iki kanca lawas ya, Pak. Kanca plek. Ya ten Pak Dewali. Kanca lawas kok dilalekke iki lho. Bareng panjenengan cedhak Mbak Ati, kalau masane panjenengan nyepeng gen pundak. Jane Pak Hardianto ya kepengin. Samane kae kale. Jadi pun kalau wingi badhe kula timbali lah kula Sanjang Mas. Pak Bayan niku wis nang kene, Mbak Nur jane nang kene niku kok digagalne. Wis sih. Monggo dilajengi. Jane iki mah pomo teko dadi maruku. Angga. Duh Dewa. Jawata kung walaso. Kang Mas kok panjenengan sing sareh no? Kok mbok sing sareh sekedhik ngoten nek Kang Mas? Kang Mas. Mami. Apa salah konangan ngono kok cepet-cepet rame-rame. Oh iki serunas. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Mbak Ati dalam biasanya yang neng etanan kono silaturahmi karo konco-konco Kartika Larasi biasanya suaranya los ngono bareng neng gede dewi kok rodok. Niki wau ngendi kok ngeten deh Kang Mas. Awakku ki rada meriang kok, Mbak. Aku mau jane rene iki wis jamu. Umpama nona kodho tanpa prau prasasat sarah den pepetri. Loh, cengkoke piye? Oke, aneh serang wati Pak Wali dini kono kuwi Mbak Ati. Nyidam sari as moro. Ngeten Pak Diwalidi, niki garap pripun? Langgam napa langsung seragen? Langsung seragen. Langsung seragen. Langsung seragen. Cocok karga. Tarik mau. Yuk dek ngetan yuk. Aja mau Kang Mas, kula dari akan Kang Mas monggo. Barane terus kucing tangan terus iki. Ketok iki dilem alteko iki. Monggo Kang Mas Walidi. Thank you.
Sari secara konco-konco agar tiga laras Sumedangan kita berdara sakar buah itu. Terus matur nuwun ngaturaken Jam Sari. Eh alah layan ngene iki piye ngene iki.